Ingin request lagu atau gending, cukup di bawah panggung saja. Panggung hiburan khusus kami persembahkan untuk panitia penyelenggara dan kami aturkan matur sembah nuwun. Masih bersama Ludruk Putih Wijaya, Delewung musik campur sari anti galau. Semonggo. Ya, ayo lo, ya, lo.
J, Wilujeng dalu. Om Jono. Nggih. Wilujeng dalu ning Sanana Disco. J, Kalau wau sampun ngaturaken tembangipun. Puspita Nolo. Ugi ning menong Wulandari kalau wau nggih sampun atur salam ngaturaken sembah nuwun dumateng masyarakat Dusun Patung, Desa Pungging, Kecamatan Pungging, Mojokerto. Oke, boten kadang-kadang gen matur. Langsung kemawon Bapak Kepala Desa atau Bapak Panitia. J, sumangga. Dipersilakan. Kalau mau gerbang-gerbang nyuwun gerajakan Banyuwangi. Oh, J, sinten iku Om Jono? Dari Ketua Panitia. Oh, Ketua Panitia. Yang sambutan tadi sore. Oh, J. Menawi minggah, Bapak Ketua Panitia, Bapak Kepala Desa, ugi perangkatipun. Pripun Bapak? Tasik dereng anget Om Jono. Nggih, dereng anget. Monggo dikasih satu lagu malih. Napa? Oke, monggo yuk sepakat. Request dari Bapak Ketua Panitia nih. Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Langsung kita kasih. Semoga. Oke, monggo yuk. Bareng-bareng Budi Ada Putri lagi. ada Mas Chris.
Bang Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Neng Putri. Nggih, Neng Putri. Nggih. Nggih. Halus. Nggih, sepanjang kalau minangkani pambuan dari Bapak Ketua Panitia. Nggih ning ngatur salam. Niki wau dari Balupanggang sabu. Sabut sobo Punden, katanya begitu. Dari sabu Balupanggang, sabu sobo Punden. Nggih. Salam kenal, nggih. Suwe gak Salam hadir. kenal, nggih. Juga dari Mas Wong Ganteng, Sinten Mas? Mas Bakti Setiawan, sing Nggih. duwe embong kayu. Nggih, wilujeng dalu. Niku anggota KB. KB. Oh, nggih. Oh. Anggota sebelah to, Mas. Nggih, wilujeng dalu, Mas. Minta lagu yang mana? Nggih, napa, Mas? Bukit Berbunga. Bukit berbunga, nggih. Tunggu saja tak. Kok percaya di bawah. Oh, kok di samping. Nah, itu anggota KB itu. Oh, nggih. Bukit Berbunga. Bukit berbunga. Ya itu. Nggih. Nggih, pun supe Mas wonten malih. Iya no, beribun. Yang di depan nyuwune lintang asmara ugi petetan. Petetan. Nggih, yuk. Dalem wong sing Nggih. Ayah. Oh, siap. Ini yang menyanyi anak kecil, Mas. Apa dulu? Masih kecil-kecil cabai rawit. Nah, Ini loh, lagunya. Plau Layal. Perahu layar. Nggih, untuk Jadi- anak ini yang dinyanyikan Plau Layal. Nah, iku mang Dinda mang yo lapo melo iku mang. Lah nggih. Nggih niki waduh. 11 12 kayak. Nggih karek kula. Iki cilik aku, ha iki gedene aku. Oke, yuk dikasih. Nggih, Anak monggo. dari anggota panitia. Yuk, monggo yuk.
nyambut gawe sampun Mas. Nggih. Terima kasih Ananda Dinda. Nggih. Masuk. Oke, maka yuk. Kalau mau wonten ingkang nyuwun Mas Bekti niku wau Bukit Berbunga. Nggih. Iki wonten Lintang Asmara. Oh, digantos Mas. Pripun? Digantos kandas. Sing pundi? Bukit Berbunganya. Oh, Bukit Berbunga di Ganti Kandas. Nggih, ugi wonten Lintang Asmara wau ya. Lintang Asmara. Ugi wonten petetan. Nggih. Oh, nggih petetan. Iki atur salam untuk seluruh saudara Budi Wijaya no. Nggih, matur sembah nuwun. Nah, Sampun nah. rawuh Ki Wilujeng dalu Abah Didik teng ajeng. Hadir. Waduh-waduh Nggih. dari Cupak Nggih. Asap Gede. Asam gede jauh-jauh mriki Mas. Matur Ugi sembah nuwun. seluruh Mas YouTuber juga matur sembah nuwun. Mboten saged nyebut YouTube-nya masing-masing, yang penting subscribe dan like YouTube yang ditonton sendiri-sendiri di rumah. Nggih. Wis hafal pokoknya. Nggih. Netizen wis hafal. Oke. Nggih sepakat yuk. Nggih. Lintang Asmara. Nggih, Mas. Goyang bareng bersama Budi Wijaya. Dikasih Lintang Asmara kangge dusun Patung Desa Pungking. Rewoso kangen alim putih lintang bulan dadi saksi upayane datan belejani marasa putih boy. Wong bagus antep nang rasa atiku tresnaku ngamat sing kalbu
dudu sono. Loh, Kandas. langsung lu. Nggih mantun lagu ra kena dipisahno sakniki lagune Kandas. Ya assalamualaikum Bapak Iwa, monggo. Pak Mudin, mau Pak Mudin. Wis siap temen ta, Bro? Sampun. Oke. Nggih niki ta Mas. Nggih. Nggih. Izin Abah Didi. Abah Didi. Apa Didi monggo. Loh, saya izin Saya izin mau duet saya duet lagu Kandas dengan nyonyahmu. Bapak Iwa. Aku kok tolak-tolak ijen. Yuk, Berikut. ini monggo. Nggih, Kandas. hampir ha. Nggih. Ayo Mbak Iko, Mbak Ipok monggo. Mbak Imo. Ayo monggo. Iya saya. Aduh deh. Ya Allah Bapak Iwa. Tak bahaya dah Bapak Iwa. Bapak Mudin monggo. Seduwe mungkin mat Rekti Setiawan. Si, aku tak nyanyi. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, Tak bahaya dah ya. takkan terlalu dalam luka yang ku rasakan. Bila sadarku tahu bahwa ku sanamu itu dalam padaku, takkan aku baik janjimu. Terima kasih. Sisi. Saya duwe kaya bayi. Lo, keliru. Sesak yang mendera, akhir sebuah cerita. Ini Budi Wijaya. itu kenyataannya. Bila sadarku tahu bahwa ku sanamu itu dalam padaku, takkan aku baik janjimu. Aku mainkan. Oke Mbak Ipong. Oh, aku dipermainkan. Yeay. Masalah sakit temen pen. Digoyang kembali Budi Wijaya. Bapak Ua, saya ini. Sekian lama ku cari dirimu kasih, bersetia pari ku cintai, tidak putus asa di ini. Setia ku cari dirimu kasih, bersetia pari ku cintai, tidak putus asa. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, katakan terlalu dalam luka yang ku rasakan. Bapak monggo. Budi Wijaya. Bapak Didi. Sekian lama ku cari dirimu kasih, bahagia pari ku cintai, tidak putus asa di ini. Lama ku cari dirimu kasih, bersedia pari ku cintai, tidak putus asa. Telah terlarang kita
makasih. Nggih. Meneh ta? Boten sampun Mas. Eh, Sembah nuwun. Seduwe embong, seduwe embong. Niki wau tasik kuwaten Oke, Pun, Mas. nggih. Nggih, ngapunten nggih. Wis tak kasih kesempatan yo mudhun pisan wae no. Lah nggih. Matur suwun, heeh. Besok Antusias kok Mas. oh nggih. Nggih ning tasik wonten wedal monggo. Nggih niku wau tasik enten petetan. Kebetan. Warung tenda tak berdaya. Oh nggih. Nggih monggo petetan dulu yuk. Banyuwangi ya. Telulet. Petetan yo kembang petetan kebyang iso Gawe atiku tenan. petetan yo kembang petetan kebyang iso nono sing jaman iso sore sing kurang siraman. Ison sing ira sing nyono Mas. Goyang doa. Ya Rabbi Lah ngono sih Mas, ki mau iku udah ditekel. Pedetan, yo kembang pedetan, kembang ilang, isun kang sing kelangan. Masih omong kembang mung piro regane, tapi kang ilang kembang kembang. Ya. Oh enak ya Mas. Kandhane kok. gak apa-apa. Lah nggih. Isun gak pot isune padha. Mas, sami lho Mas. nadane. Isun sing ira sing nyono Mas. Ih, kasih tepuk tangan dong. 1 2 3 ya. Yo Lek gak aku gak ono Mas. Nggih. monggo yuk tak berdaya.
Budi Wijaya. Sudah kehendak takdir kita berdua berjumpa dan bercinta berpisah pula. Ayah ibumu sayang telah memilih pada jodoh yang lain. Ku tak berdaya, ku tak berdaya. Tarik. Maafkan aku kasih, bukan aku tak sudi menerima cintamu setulus hati. Sana yo mas, asal engkau bahagia, rela ku melepasku. Turutilah kehendak orang tuamu. Selamat berpisah sayang, ku kirim doa. Semoga kau bahagia sepanjang masa. Ayah ibumu sayang telah memilih ada jodoh yang lain. Ku tak berdaya, ku tak berdaya. Di sampun Mas Yono. Oke, satu tebang tak berdaya. Gening jurnal suko ini mas bodoh tak berdaya teman terakhir warung tendo mangke dalam acara Bedayan Sekarsari. mangke penang gimana buat acara Bedayan Sekarsari cuman Oh, WT sing nyuwun apa Didi? sekarang Nggih nadine sakniki. Abah Didi nggih Abah Didi pimpinan loh iki. Mohon izin satu lagu dari Abah Didi yang minta sama-sama sama Abah Didinya. Sik Mas dibuka namanya loh Mas, iki suap iki kae. Salah, ngene nggarakno semangat aku. Heeh. Terima kasih Abah. Terima kasih Abah jauh-jauh dari Asam Gede. Asam Gede. Jaya. Kopi susu anget-anget, gedang goreng panas bisa.
Wulandari. Bu, sing gawe tak tono nggih. Kasih tepuk tangan 1 2 3. Ya. Kok gak tepuk tangan? Ayo 1 2 3 tepuk tangan. Ya. Ya. Awas diternak. Wow. Ayo iso gede-gedean sampai iki lho. Diterak. Ada siapa lagi, Mas? Denyatika. Ayo, Tik. Adiknya dipimpin nih, adikmu. Udah Awas. Yang sumpah Mas luar biasa mego eladala. Ada siapa lagi, Mas? Putri. Ayo ya. Aku Sedayu. Terima kasih. Ayo deh. Ayo Persiapan. Iya. Piye deh, lulus. Sumpah, seneng banget Mas. Ya ini penerus kujange iki Mas. Entek-entek duwe wong-wong iki Mas. Bodinya sama kok. Oke. Ayo Mas lanjut ya. Capek. Ambekane Senin Kamis mah. Gini, Nggih, Mas. warung tendo niki wau teman terakhir. Pun boten sakit dipenu malih, mangke Nggih. pinangge ten acara Bedayan Sekarsari. Yuk, monggo perform terakhir. Lah yo. Ya. Ayo, Bu. Yes.
mangsa ketika wawang sing tak rasa tiwas aku teko mbok tinggal lunga tegane awakmu ninggalake aku agak bangetan awakmu kering sing tak rasake ngelak tanpa banyu janji mlaku aku mbok tinggal mlayu tiba tangi aku ngoyak awakmu tolong antenono aku apa ora kelingan biyen kowe kuwi sapa lara tak obati bareng lali kowe lali paribasan besi mabur dhuwur eling bali aku mau apusi sabenane aku ngerti ilang tanpa balung wis ditolong malah mentung sak karepmu tutupno lakumu apa ra kelingan biyen kowe sapa lara tak obati bareng mari kowe lali hari pesan besi mabur dhuwur eling bali aku mau apusi sabenane aku ngerti ilang tanpa balung wis